kate jula-juli leren. Mongko iki kate laporan nanggone lurahe. Apa sebabe kok kepingin digendingi? Sebab aku wong blater. Sadurunge dadi kami tuwa pancen blater. Lungguh dik warung ambek sak koncoan. Kapan sampai aku diborki mulai step aku. Pancen jari bapak ngono. Ya, hayah. Hati-hati kon yo lek kapan mangan ngombe dik warung ojo sampai keborkan le. Kok lek sampai keborkan kon hati-hati tak gepuki ngono kan. Lah mulane bareng wis iki kate mlaku nang lurah dadi kami tuwa iki, lek gak digendingi gak enak. Masih ono terop lek ono haye gak rame. Usume wong wis padha mule aku gak mule. Pancen gak duwe dhuwit gawe bowo. Apa sebabe aku kate laporan kok njaluk digendingi pikir susah rek. Jadi kami tuwa, jenenge wong jadi kami tuwa gak duwe bojo kepingin rabi, bareng wis rabi duwe bojo 3 wulan mati. Lho, iki ana wirayate rek. Lek pacarane 20 tahun. Rabi 3 wulan mati sebab ngene. Biyen wis janji bojo, Kak, masih besok di Pekanjar ya apa ayo tetep wong loro. Iya, Dik, ngene aku. Bareng wis dadi manten padha gak nyambut gawene. Bareng oleh 2 wulan bojo takon, "Kak, ya apa iki padha gak nyambut gawene? Ya apa dia ayo padha dolek." Ngene aku. Bojo nekat wong pancen wis cinta. Wis bapakku sing nyambut gawe sampean lon-alon golek penggawean. Masih abot tak lakonane jari bojoku. Ya Dik, wong pancene wong cinta. Bareng budal teko omah lawang dibuka berangkat. Centing di sing sekti. Perasaku lah yo dodol tang rombeng tambah bu tangoki enggak dadak becak. Aduh remah. Tak larang bi aku lo tak larang gak gelem polahe kayane akeh. Kemululusan sampai mati. Bareng wis madol 3 wulan oleh 15 dino dak kuat pikir tok ketokan ngelencer aku. Ngelencer ono di expo kono. Wong luar biasa, wong lanang, wong bedok, lanang, tuwek, enom, kempong, perot, akeh. Bareng teng petengan melaku tak tuteno. Wah iki jange gantine bojoku, Bapak. Masih durung oleh 1 sih aku rabi ae ngene aku. Wong lanang pancen nakalan. Masih sumpah nakalan. Yo aku iki wis. Tak tuteno, golek pawakane koyo gitar. Gelungane Cioda tadi zaman kuno. Selendange pelangi tak tutno bareng wis sepi tak dolit. Perasaku lek wedok dadak warimun. Wah, cilaka. Wis kapok aku wis kapok. Lek ngono jajase rek nduk glenung rek. Ndung glenung. Jade. Iki jajal tapi swara wis entek. Iki saking dipaksa aku. Engko gak gelem dikurangi saya. Maka tinting kula lak roro geledek adek mo sengah. Jok susu guyu dhisik. Make ratin sing kok tak tero mung candek adek montengah. Kok maki guyu kon peksore wong gak ngerti kok. Ini maki dendeng aku gak seneng. Kating gladak gak ono garangane. Lek cara Jawane. Maki ayu aku gak kepingin bareng tak candak kan ono brutune. Lek pas diterusno pola brukong. Lek brukong iku gak ono apa-apane wis kodhong. Dadi mosok ana wong wedok gak duwe brutu. Lek mlaku ya apa wasaran. Duh repot. Cukup mendung saparegana mong langandung ade lakena. Wis meteng gak ono bojone. Pangapora meleapen jung. Panglewo
tasar berjelai pangaporan mulai ngecung panglewong membeda salah nyon pangaporan gunung pandale gunung lentang panglewong ngalahin ning sakon kula masang bedhe mapapenan jaya wong gila lan cengken saronane mapeaning keruk panglewong cuko endung nek lemah bayi kula tak kelar badan seneter jaga tedung maengak bayi aduh kok tangi turu pancen eling ae wong pancene wong cinta ngene iki yo mbrebes milih ya ngempet tidak ngempet ya apa sego jagung le iwake sapet iku mono dek gawe panganan endi-endi kampung
Gragapan Joko pentongan kliru kunonan. Aduh. Kesel. Aduh. Lo nangan nipis po, Mang. Habis. Kok sampai lali. Kate lapuran sampai lali, rek. Aku kate lapuran gending bajakan rek kunoan. Ngene. Ning nong nong tung tak pong tong dong dang tak tung prong prong. Dong kita kentak tung tok dong dang. Dong kita kentak tung tok dong dang. Ding dang didok didang, ding dang didok didang. Dong dang kita kentung tung prong prong tung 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 tak blong gelang. Coba sih gendangnya blong gelang. Blong gelang. Gila juli keras. Ning nong nong lu kebo keliru. Tung tak kong. Dong dang kita kentung tung trong trong kentung tung tak blong gelang. Jajare. Berangkat nang balik keluar. Sarung sama rendah iki pen. Coba glong-glang maneh kok pen kelambi iki. Tarsan kuto. Coba sepisan kas berangkat. Loh, lah kok kentek anak ya. Blok. Nah, loh, mari alon-alon akhirin tek gelong-gelang. Wis aja pek wis kelambi tak gawe maneh rek. Gak enak. Bengi gak iso turu, kepikiran. Wong lek wis kena penyakit cinta wis ta, sapa ae. Lali sembarang. Lali apa sembarang gak duwe. Gak lali kok nyene gak gablek. Cuma sing penting niat, masih gak duwe lek duwe niat lho. Pisah, umpamane aku kepengin sepeda lho lek duwe niat, masih gak duwe apa-apa. Ya cuma kepingin tok. Tapi wong antas sing ini karo aku lho, derajate ya padha cuma ndek iku rondo, masih rondo gak peduli. Aku biyen semboyan, sak nek perawan rondone. Ben wis tau pacaran barek aku. Bisa tau tak kei tanda mata. Ali-ali, cuma ya ilang matane. Cuma ya emas, tapi yo gak akeh, sak gram ya. Tapi ya sepuan. Tapi gak kena semono, wong cinta gak perkara donya. Sing penting ya berpaduan jiwa di antara jiwa. Situ cinta saya cinta kawin beres. Iki kapan kawin iki? Lek ngomong ya iso ae tapi pelaksanaane iku angel. Dinane iki aku semayan. Panjenengan dhek karo aku biyen wis jatuh karo aku. Jatuh cinta. Cuma ya alangan aku nang Kalimantan karepku ya golek syarat ge rabi. Tetap bareng nok kono aku krungu-krungu wis dirabi uweng. Pas nene basman aku lek uweng. Loh, Pin. Ngomong dhewe ngene kene lho. Ku nanti di pinggir kali Wonokromo. Kok gak muncul. Kan lumayan lho nggone gak enak tok. Lah iya. Lupute ngisore tol lho kene. Lah iya anak bis larat. Lho gak apa-apa sing penting lak gak ketara ta. Dadi delok teko dani gak ketara lek pacaran ngono lho. Sarempon. Ngawur terima wong kate adus. Oh, iki lek ono sing nyekseni ah, mbok nono anggang-anggang to bajul bareng lak ero ta. Oh, wis
panjang kono ono. Bagronan. Kon kepethuk sanggo lewo kon. Ngono wedi aku lho. Ah. Aku ki sanksi lamen niku, sope gak tau tepat. Lho biyen lan. Ojo main biyen itu karena kebutuhan. Butuh apa? Bukan karena aku melarikan diri, karena ya karena apa aku iki? Lah iya, sampean janji sampean tinggal nang luar Jawa cek suwene gak teko-teko, gak kirim surat. Nyambut gawe. Aku mau nyambut gawe apa? Nyambut gawe ya kanggo syarat iki karepku. Saiki wis oleh donya, saiki rapi dadak kon wis dirabi wong. Lah iya lah aku nuruti karepe wong tuwa, lah ngenteni sampean ae ya apa aku. Wis gak ono salah ta. Wong tuwa iku gak ono, wong tuwa iku njerumusno ke jurang kesengsaraan. Gak ono. Tapi akhirnya ya aku gak seneng ya apa. Ya cek ro rasane wong tuamu. Nah iya ya gak serasi. Dadi mulane lek gak oleh dhewe kadang-kadang gak bahagia. Makane. Nah ngono, kadang-kadang oleh dhewe iku tuku sarunge angel ya ono. Cuma bahagia kan ya? Iya ya usaha sik carane. Lah saiki sarane kon wis ditukokno surat karo bojomu. Lah aku menanti. Tapi lah men lak sik gelem ta mbek aku. Loh, gak kena perawane rondo niku. Nah, masih aku janda-janda bersih kok, Mas. Iya. Iya bersih wong gak wis gak diopo-opo ya bersih. Soale kon lak kate anu aku ta. Loh, ya apa sih? Sumpah aku gak rayuan iki temen. Ketok saiki aku capilan pulka barang iki ya kon. Sampe pulka iku ndi? Boleh kaya ubah zaman biyen. Sampe temen ta mbek aku. Wis saiki sumpahku kon dadi apa aku sanggup. Dek sampama aku dadi kembang, Mas. Sampe dadi apa? Aku sing dadi ulere, Dik. Wis ta. Iso mekar wis kembange puret. Gak ngono iku lho, kalau kamu jadi bunga aku jadi tangkai. Nah, kan gitu. Wis ta, dadi apa ae kon wis? Kalau aku jadi Sinta, Aku jadi Rama. Rama apa? Hah? Rama apa? Rama tambak. Ya Rama Sinta iku lho. Iya. Aku dadi Rara Mendut sampe Aku dadi apa? dadi Klono Citra. Kon lu Citra. Endi sih? Citra sing ngenong lho. Nanti saiki ya wonge. Sampe niku mblakar to Pak Citra barang. Paling nduk THR kono lho glibet. Lah saiki dadi apa sih sing paling Sampama aku dadi intai. Aku sing mengin. Hah? Mengin. Kok mengin sih? Lah kon intai aku mengin dadi mengintai. Aku dadi sampik. Sampe dadi sampik lah bonge nduk endi, Mas? Bonge kok pamanku ae. Soale Gak ngono. pamane gane lak glundang-glundung ae. Iki sumpah serius lho sampe ngono. Serius, Pak. Perkara bong kok tak golekno mercon, paman jumeti mercon ae dadi bong. Gak wis aku percaya nek men cinta mbek aku, ya nyatane ya kembali padaku. Lho, saiki kon dadino bulan tah paribasane. Nek aku dadi bulan sampe dadi apa? Dadi mendungi, Dik. Lho, lak peteng. Ya didelok teko Tanjung Kodok kono. Malah grawono lah. Enggak, wis kon nek dadi bulan aku jadi bintangnya, Dik. Akan gitu biar cerah. Nek kon dadi segara aku dadi uyahe, Dik. Dadi kari golekno lombok. Iki sumpah apa iki. Lah iki sirang gak pokro. Wis ngene. Sirang wis Gak cocok. Nggon iki gak cocok wis ngale nang kulone beno wae. Sumpah-sumpah nduk iki lho apa tertek apa mbobo. Ora ono banjir. Aja ngono ah, yang golek nggone tepas sampe dari rono kuwi apa? Iki ono dhuwit didik. Iki dhuwit apa? ono di 10 menit balekno 15 ya. Ya ndino wis mana? Tanda mata. Gak oleh saiki. Enggak, iki lho dhuwit 10 kanggo tanda mata. Temen ta? Tukok norok. Wis perkara rok gampang kok, tak rokno asem wis gampang. Gak usah Mas meket kembang kok dirok. Engko perkara rok tuku dhewe sementara, lah ndukuran ya tuku dhewe ya. Apa ndukure? Ndukuran kok putih, sepatu perkara sepatu tuku dhewe dhisik ya. Kabeh tuku dhewe. Ya gampang. Sampe tukane ku ndi? Engko aku tak nang pasar ya. Napa nang pasar? Bengi lak nang pasar malam iki. Engko tak golekno. Buka kelas niku. Heh? Apa? Buka kelas. Ngawur dodol pasar kok. Lah iya ya apa sih nyambut gawe tepak sampean iki nyambut gawe apa sih sing bener iku? Wis perkara penggawean gak perlu awak muruh. Sing penting lak kayane. Kok dirahasiakno sih? Ya wis gampang kok dadi bojomu aku mesti kayaku gede kok. Mulia nggawa akeh gede mesti. Kadang-kadang nggo lesung pentongan wae. Kok dhuwit lho dhuwit. Oh iya dhuwit gede. Saiki ngene, engko jam 10 aku nang nggonmu ya. Temen lho Jam ya. 10. Engko lek keluar jam 10 seprapat tutupen omahe. Sing penting ku resmine, aku Ya. gak enak masuk nduk kampung ku riwari lak didelok wong. Ya, mulan aku kok nggawa rok ya nggawa sepatu barang teko pasar bengi jam 10 aku tak rono. Jam 10 bengi lho ya. Iya, wis mangko tak tutup lho ya. Iya ya wis. Dewe. Sampai aku kan. Oh iya Pak. Sampean Pak. Apa aku? Pak bayi. Anu, Pak Bayan.
Waduh, kon iku penduduk kene mbok iso ngajeni aku po kon Nggih, Pak, sampean, Pak. Nggih. Kon iku wedi yo rek ambek Pak Bayan. Kenapa? Wedi yo. Aduh, Pak Bayan intine entek. Melet to, Nduk. Terus kan wedi. Ya apa Pak Bayan iki lho kek ono rai. Oh, ditambahi. Kaine kurang. Disusun. Topeng ya nampa topeng. Mosok rai ku mangkari kantil ndek bis kono, Mang. Nek kek rai Pak Bayan. Ya apa kon iku lho iso nglungguhno aku rek. Nglungguhno kan iku, Pak. Lho. Ya wis. Lho kon gak nglungguhno ngentepno kon iku. Soale biyen sampean kali kula lak kanca apa, sampean niling ki. Kak, biyen wong sithik saiki wong sithik kele-kele. Sampean duwe cakepan terop kula mbon sampean bayar biyen lho. Ing Lamongan sampean para Pak Lik biyen lho Pak Lik. Kon iku ngomong belakang. Wis, kon nyate gawe rusuh kampung kene. Ora napa sih, Pak? Kon ojo kon baleni maneh. Kon ku wedok iku keluyuran ae kon. Lho enten perlune kok mau asal keluyuran. Gak usah ngomong ya ndelok waktu, itu waktu jam piro iki? Nah, kula ngomong napa, Pak? Aku Rusuh napa? Aku krungu nek kon ngomong jam 10 menit. Nek aku gak merono rawange tutupen. Kate lha apa kon? Meneh. Jange berbaut kon. Ayo bermur. Eling. Berbaut nyulak mur apa? Ayo ngomong apa kon? Bingung Pak Kula Bayan. mosok ngomong meneh wong ngomongkin jam 10 mungkin kok. Bongkar rahasia kon ya. Ayo. Hmm. Ya apa nyeng deh. Lho, nyeng lho. Ya napa sih kok diusir kok? Gak usah. Nggih pun lho. Enggak sih perlu kok. Ya, yo gak krungu, gak ngarep krungu Pak Bayan. Dublek. Aduh, gak dadi bayan kan ajine perkara bedes belek iki. Wis. Ngeten lho Pak Bayan kula niki mboten nyandelek. Niki lak mboten gadah bojo ta. Lah kula nggih mboten gadah bojo. Kula jenenge jam melapik kok. Mboten kula ora tore Pak Bayan. Napa eleke sih lek kula ngrabi arek niki? Lah kan ora tau tak seneni wong tuane omonganmu. Lah kula damel apik ta. Lah sampean lak selaku wong tuwek niki. Iya tapi kan aja ngono di kampung iki. Wong kampung bendina kan ge semayan. Ayo mulai. Lho, Nek aku sing nglarang ngono. Yo, Sapa ya. kon? Ngimun medenteng sampean ngomong banter-banter untuk sampean mencelat. Gak wis mari tak permakno iki. Pak, nggih anu Tin tak tinggal ya, Rek, ya. Iya temen lho ya. Sampai kena pengaruh sebab saiki iki wong iku akeh. Ngono lho. Wong iku akeh Ya ngomong. omonganmu kok nglibet ae sih lho kon iku lho. Mboten. Kon iku tak larang, aku iki selaku bayan di kampung kene iki. Nek wak bayan ngomong sak kecap mbok gugun. Nggih, kula niki mboten ngomong aku coba kuwatir kula kena pengaruh sebab wong cinta nula abot tak bayan. Oh iya. Sampeyan juga tau ngakoni tak bayan. Iya ya wae. Langsung enggak tahu sih sampean niku. Kon iki ngomong ta medeni aku kon iku. Lah lak tahu ta. Mulai dino iki aja dibaleni maneh. Ayo mulai Kartolo. Mbok bayan gawe hati-hati. Punten mawon. Bayan ono hati-hati ini. Godek sepatu ya iki. Dik tak tinggal ya, Dik. Iya. Pak Bayan, halo Pak Bayan. Yes, mulia. Sampai ketemu lagi Pak Bayan. Wah, masih gak ketemu maneh. Punten mawon Pak Bayan. Aku gak nglarang lho, Nduk, aku iki, Nduk. Mbok emano kon niku karo kon niku gak elek-elek arek lho sakjane. Dadak kon dikenal arek ceketer-ceketer. Zaman saiki ku ya ngene ya, ojo murih gantenge, gagahe. Sing penting nyuwargakno uripmu. Karep kula rak ngoten ta lah, sinten sing purun kali kula. Lah gawe apa kon dirayu arek kaya ngono? Kon iki pantes-pantesi, sak pantes-pantesane lho. Sak rendah-rendahe kon iki digawin camat. Tapi kon gak duwe derajat, sama keselaken aku. Terus dadi lurah, dadi dirabi lurah kon. Mboten kira nek kula dadi lurah Pak Gak, Bayan. umpama kon dirabi lurah ya gak duwe derajat. Oh, Ya. tapi dereng cocok nggih. Cari ya durung pantes. Lah sing cocok. Yo sak rendah-rendahe kon iki dirabi lho bayan lho. Bayan sing kira-kira koyo sampean ngoten nggih. Lho masih gak kaya aku, umpama aku ya kenek lah. Mboten apa-apa sampean ngomong mawon. Wis perkara pakaian gampang, sepatu wis ayo nang Wonokromo. Sampeyan kembasaken. Gak ngenteni ngesulno dhisik lho. Sampeyan iku wedok. Gak mater nek tak rabi, Dik. Lho ya apa? Gabah di omah iki wis kari rong tompo lho peken wis babah. Tong tompo. Iya. Sampeyan iku gabah ditawakan mbok berase. Lho roh omahku tak tingkat. Pundi? Lho lha iko sebelah iko. Ya apa? Lho iya iko lah terus karepmu ya apa? Lho tinggal nyengkris temen aku iki. Nyengkris gak pamitan. Wah tini iki temen wis kadung mancep karo Kartolo. Tapi nek gak tak lapurno nang Pak Lurah nang pendopo kelurahan, kampung tetep digawe rusuh. Sing apik lapor nang lurah nang cari. Dene lurah gak percaya,
Wis, tak umukane, perlu nek cek ngandel. Beres wis. Dadi wong tuwa kaya aku repot tangguhane. Lah ya gak repot ya apa? Wis bengi gak iso nurukno awak rene. Pemane aku dadi lurah. Sing jaran dadi lurah iku mesti kudu aktif rukun bareng penduduk. Sampai gak iso konferensi barang aku. Sampai gak iso rapat barang. Lah ya apa dadi lurah kaya aku iki dudu berpenyakit ta. Wis repot kok. Sing jarane penyakit lho, model werna pira cek akeh penyakit iki. Tapi segala penyakit ana tambane. Satu misal, lara mripat to, Mbak, tombone lara mripat. Obat mripat. Lara untu tombone obat untu. Lah penyakit ku aneh. Repot tambanane penyakit gatel iki. Ya, apa bengi kukur keroken ae bengi ae. Kasih nurukna awak rene. Lho, semono maneh sing jarane penyakit gatel iku. Cocok ngomonge tangga-tangga iku. Penyakit gatel iku jabane daging jerone kulit. Anjane iya repot golekane. Tak suntikno gak waras. Dukun tetek yang ngono gak waras tetek. Lah ya apa? Bingung rasane penyakitku iki. Lho semono maneh bareng aku oleh nasihati yuten ayem aku. Pak Lurah Baseman, napa Dik Ten? Nek sampean saged waras, nek sampean mentolo mangan ngono waras-waras sampean. Oh penyakit gatel mawon. Napa Dik Ten? Nek sampean mentolo nggih, sampean pangan waras. Mangan apa? Kadal. Lah tak takokno kadal gedhe napa cilik tanggung. Wis tak cacak barek aku. Isu aku ngene kebon mburi. Ampe nggo kepiyok sapu kegerang itu. Bareng ono kadal prosa-prosa tak gepuk plek. Sik ore tak go mule. Kadal urip tak untal nek gedang. Bleng, nekat wis supaya waras gatel iku. Tak antaran rong dina bengi tambah keroken. Tambah iso turu bengi iku. Lha ya apa Dik Ten iki temen rek. Dik Ten ngene iki Dik Ten. Sampeyan niku ngomong minta-minta napa sih? Omong sampeyan kula turut terus kowe mangan kadal. Kadal kula pangan bocah waras. Dari Dik Ten. Kadal pinten lho, Bas? Setunggal, kurang setunggal. Temenan sampeyan nggih? Nggih. Besok talek kadal mana oleh mana siji, rotok gede, pelak, tak gomole, tak untal, ada gedang hijau, bleng. Wes, bengi gak bisa turu mana. Lah ya boleh turu, kadal luru balapan, peteng gini. Ada kurang ngajar, Dik Ten kan jadi kok. Sana lapangan bene. Wah, wes repot. Ini iki gak ngomong ya apa, wong arane wong urip kaya aku iku kebayang ya ngono, kepala ya ngono. Galuk lapu dawar pisan. Kula era. Lho. Sampeyan. Wau, nggih. enten prapatan dirasani lari-lari sampean pirang-pirang dina kok mboten ketok Pak Lurah bayar. Nggih. Langsung kula jawab arek-arek. Nggih napa? Awake gak patek enak mari lara gabaken ngoten. Mboten gatel. Oh, gatel kene. Lah, dengar sampean kok mriki? Nderah pancene. Lah perlu napa sampean? Lho, mpun percuma nek ngoten desa mriki niku dianakaken enten polone. Lho,
Lah kok ngoten? Mumpun wonge dedeke oleh. Nggih. Brengose sak kepel. Lah, Tapi nek enten kreseki kadal melayu. kula pun milih-milih lho kepala niku. Temen terang-terangan sawangane ngoten blelu licik niku. Lah saniki pundi kepalane? Lho buktine enten napa-napa mesti saged ngatasi. Wah, wis lho. Nek perlu kepala iki rek. kula lereni mawon. Mboten lah niki Lho, napa? napa nih? Lah niki napa? Duh, ngrasani cek bayang. Nggih ngrasani niku ya. Ngrasani niki niku. Pinter rek kekon sandrasan. Nggih, Mulane awake gak iso kuru lemu terus. ngeten kok lemu ya napa sampean lho? Oh, Kaya napa? Nyek war ngeten iki. Napa nyek warne? Nyek munawar ngeten iki. Nek kula niki lek enten apa mesti disiki. Sebab sampean tak eling. Lho. Sakniki dugi pemerintah dientenaken Siskamling. Lho, Lho seluruh. Lah nggih, lah kok sampean kula dirasa lek enten apa mlayu dhisik ya napa? Lho. Kula wau ngomong napa sih Lurai? Ngomong mulai dhisik ngoten kok. Sing maksude nek enten napa-napa misale ribetan napa-napa. Lah. Misale enten tawur-tawuran. Lah. Polo mlayu dhisik ngatasi ngoten. Ngoten ta. Nggih lek sakniki. Lek rawe lak mboten. Brengose sak kepel ana apa-apa per ngoten. Lho maksude niku brengose sak kepel nek enten napa-napa per enteng mlayune kula. Sing enteng sing ngrasani. Ada. Mangulo dengan deng lek mboten dicukit mboten iso ilang. Ngerti ya Terus ngrasani terus. Kula ni wong sabar, tapi nek Nggih. kesabarane terbatas entek. Lah ini. lek pun sabar kula entek Lah. mati lurae yo napa sampeyan. Pun ngeten nggih Dik kala. Yo no. Kali bayan pisan. Nggih. Sing penting kula takon yen napa keamanan desa niki. Lah Nek boten kula sing ngatasi, pun tetep rusuh desa mriki, Dik. Cocok nek ngoten ngomong sampean niku. Nggih. Lah polo nek napa polo nih? niki lak ngeten ah. Tak pikir-pikir lek nurut lapurane kebayi nih anu kebayan niki. Dek desa mriki niki enten sing jagoni. Lho. Lho, nek sing jagoni kan dalek batone mawon. Wah, lurae ngeten ae. Lah yen apa sih ben ngoten? Maksude niku sampean kandhakaken yan, sampean sing ngeru dhewe yo napa? Maksude kampung mriki lho enten sing lanangi. Lho, lah sing medoki men enten ta? Ngene ae lek ngoten yan, sampean kali kula dadi wedoke, lurah dadi lanang. Ya no, sampean niku lho ngomong kok pecot-pecot aja ngomong sampean niku. Niki ngeten lho lurah cekak-cekuk. Sampean ngomong niku cekak cingkrange kok ngoten. Ya, cekak landunge dadi Masalah cekak ciute. Cekak cukupe ngoten lho. ya niku. Ya napa ya napa? Ya, niki lak ngeten. Nek nurut lapurane arek niki, nggih arek niki. Nggih. Niku dek desa niki enten rondo rak ngoten. Oh, terus? Lah rondo rak balik bisa bowong lah. Lho. Kartolo pun kena pun. Lah. Sinten? Kartolo. Mboten loro. Sinten lho ngomong gak Kartolo. Wah, Masalah ya apa sih? Kula ni duwe penduduk Kartolo menenten. Penduduk kula Kartolo mboten enten. pun ra. Polo pilek panjen. Sampeyan niku Kartolo ini lho. Lah kita Kartolo napa sampean? nek asale jenenge bibite niku Kartolo. Ada wong pun kula ero surat penduduke ka Karto to lolo. Kartolo napa niki? Masalah iki kepala ta ya apa iki? Kartolo. Dadi jelas nggih. Nah, Kartolo nah. sing glibet ana merondo mriki. Cocok. Lho, mbok. Atau kompenoy. Lho, kok pengen sampean? Lah sampean ngajak sawung galingan. Kula mengene koyo jaran mulia. Kula ndep-ndep friend. Kula malih kalung galingan. Polo kebayan. Nggih. Sampai semerep kedudukan kula. Semerep kula adalah kepala desa. Nggih. Kepala stasiun. Dede, kepala nongko. Kula kepala desa. Ah, cocok. Tapi nyambut gawe mboten cukup kula tok. Nggih. Enten Nggih. andan-andanane. Nggih, Enten enten lurah, kebayan, Nggih. racik, Kok racik? cari, Oh, cocok. kepala. Nggih. Mboten cukup kula tok. Mboten Kula cukup. sampeyan bantu tenaga kula. Nggih. Dina niki jam niki. Monggo, Hari Di. ini Ah. hari kiamat. Loh, ya napa? Dina niki sampeyan kok tugasaken jaga keamanan. Kula berangkat. berangkat kula lurae. Korek. Yan. Sampeyan boten nek ngoten. Boten nek pilih kasih. Lho mboten. Boten nek jiji kali penggawean. Kula napa? Nek polo kula tugasaken jaga keamanan, lebayan berangkat jaga keamanan juga.
Rasane nyurung gledhekan. Ya apa rek? Pamong loro karo si Pokro ngene. Delok kepala yang ngomongi sontak tapi merem. Lah ya apa sungkan gak iso. Penduduk gak iso sungkan nek polo. Moko sing jaran brengose tak kepersese mesti wong iku mripat coba lolak lolok. Wong dilirik tiba, wong dipendeli semaput, ndi bisa wong sungkan. Wong kepala wis setengah rembes ngono. Kepala kok ngantuk ae. Delok tayat ya ngono. Mesti kebayan iku adalah termasuk polisi desa. Nono uwar-uwar do kerdu, ono kerja bakti, mesti kebayan sing merintahi. Lah ndi bisa wong ngono kebayan koyo umplung ngono. Ah, rebut cukup. Polo berangkat jaga keamanan. Kebayan jaga keamanan. Hah? Aku tak ngeleset. Kampung ambek sokran iki ameng-ameng nyawa. Engko semoyo-semoyo dhewe, nyulayan-nyulayani dhewe. Dari jam 10 engko nok gerdu. Saiki wis jam 1 gak teko-teko nandi arek. Lho, ora apa? Kok malah koyo kucing gering. Wah, kon iku medeni kancamu ae kon. Kon berapatan kon. Kon iku ning ngopo mendelik-mendelik ngono ta? Ayo, terus liwat kok ngene. Aku lak wedi nek kon step. Kon liwat kok ngene ngene pendosa niku mati. Iya. Lho, sakakno kon niku mari. Lho, apa sih? Lu tak dengki ambek aku asapari iki medeni aku. Kon aja ngomong ngono jemu-jemu lho ya. Bareng tak paling dadakno petik. Oh ya wis. Yo petik akeh sing nakal. Kadang-kadang ku nek ana lampu padang ngono jan nawan. Iya. Lah iku ketok petik wedok ri. Iya. Tak cekel ambek aku. Batinku petik kalau sing duwe ya. Hah, lodong. Tak dol payu iki 1.500. Iya. Bareng tak go mule, tak pondok gak tambah sih tambah antep. Antep tambah sih tambah abot. Tapi lah gak muni ta? Gak muni. Muni kruk. Derek anake. Kan? Liyane kok Dik ngomong Dik. Lho, babon iki ndelek anak. Iya, tapi jam piro babon niku? Bengi jam 12. Mosok jam 12 babon ngletek. Oh, mari kaudanan bene ndelek anake. Terus anake ndelek mboke. Iya. Iya, Gran. Kon kok iso njiwahi koyo petik ngono. Terus mbokne kruk. Tak cekel ambek aku. Keok. Tak gawa mul tambah suwi tambah abot. Iya. Wah, bareng tak dekek dudu petik. Tiba. Ndas glundung mati aku. Keran. Masalah keran jadi ngomong medi-median ngono kok keran. Keran iki aku metu ndas glundung rek. Kon niku liyane wong medi apa? Oh. Liyane wong medi wae kepethuk wong medi arek kon niku. Sampe saiki wis gak iso wong medi. Saiki lak sing rumbuk-rumbuk gawe bangunan kabeh. Iya, wis dibabati. Ngomong soal pangan-panganan ta apa, Kran? Pangan-panganan? Iya. Mangan apa? Sing paling enak ya mangan soto. Soto? Heeh. Oh, nek mangan soto gak kaya soto babat iku ri. Kadoan Kran tuku rono, Kran. Lho, soto babat. Oh, babat ta? Iya, babat soto. Babate wedhus sekarang. Iya. Kuwi nane ono ngandok nang ngene kono ri. Warung wandok entek imbu man. Wong wedok. Ayu, Kran. Wah, ayu. Jane pacarku wedok iku. Masa kon pacaran? Iya. Kok kon pacaran? Pacaran yo apa sih? Pacar iki yo gendaan lho ri. Wong gendaan yo pacar. Arek Surabaya karane pacaran ku gendaan. Iya, jaman saiki pancene jaman. Dialusno karepe iku. Bareng arek wedok iku tuku soto, entek imbu male, entek imbu male. Oh, maruki mari loro, Kran. Ditakokno duwi ambek sing dodo. Lah pun di duwike didodono gegere ri. Terus padha gegere bolong lho gak mati pinjam. Yo Kran, masalah Kran. Wah, wis. Kok aja ngomong ngono iku arane sundel bolong. Lah iya ri. Wis liyan iku. Wis arek ngomong gendaan ae. Ngojo ngomong gendaan ta. Ini lho Kran. Kon jaga iku aja nyolong waktu apa. Lah waktune sapa tak colong? Lho, maksudnya gak waktune sapa kon colong ngono, sing menepati janji. Kok nak jam 10 jaluk gerdu sih. Janji nyopir saiki. Alah aku nang mek janji. Koncone Ranu bareng. Iya, nyopir. Ola apa janjiku? Apa? Omonganmu sing temen ngono lho. Oh, temen mati. Aku ingin nanggonmu Kran.
Gak kepethuk kon, saiki kon nyulayani maneh. Kepethuk apa wong saiki wayahe jaga ya kepethuk karo gerdu kene. Ayo kotekan sing enak ae. Lho, lah kotekan, ojo kotekan. Lho. Lah apa jaga kotekan? Lah gak iso turu Dadi wong. keliling, dadi kok wong sing turu tangi, kotekan iso apa enak erek sapare mbek sokran le. Lho, iya sing ngrungokno. Nah kaget sing gak seneng ya apa? Ngene omongi sapa kotekan iku? Sapare mbek sokran. Arek pancene garudur arek iku. Lho, Wong enak wong turu kotekan. dur kok melok transmigrasi. Kene bales aku. Dur ya aman iki. Ayo kotekan dilek. Kotek duwe alat kotekan. Sendi kotek Lho, lah iki apa lah ambek tangan iki iso enggak? Ya apa sih kan? Ngene ya. Lho iki kotekan. Ane kon jangkep seminggu nek ngono entek lambemu kon. Nyarukun. Ri, iki mangane jaga ya. Iya. Ayo rene. Nanti. Iki di sebelah. Sebelah sapa? Ronde. Ran kon niku untuk menjaga keamanan kok tambah ngaco ketertiban kampung kon. Lho, gentenan. Rondo iku ta? Iya. Sini ku. Iya. Aku tak mlebu omahe rondo kon dingki ana njaba. Iya. Kon enak aku ceklak-ceklok ae aku. Enak lah apa? Oh, aku sing kepingin. Lho, kepingin apa kan iku? Lho ya apa? Aku dhewe sing arek iki. Lho, kon nak kan kon mangan jajane roti iku ta. Lho iya, lah kok nak kepingin jero dine. Lho iya. Aku tak uncali. Wis aku tak njero dhisik ae. Kon jero. Heeh. Aku kon nek jero aku gak mlebu. Kon njoba ae Aku gak njoba. Nanti kok. Nek kon jero aku ndukur genteng. Iya. Enak kon mangan roti. Lah kon ndelok apa ndukur genteng? Kon mangan roti. Kok tak lukuri genteng. Iya. Enak kon. Kon ora apa? Wis ta, Wis ayo bareng mari. Bareng. Loh, bareng. Lho bareng gugah. Bareng duel kon ambek aku. Batang air. Iya. Kok ora marah, Dek. Dikit. Lho Pak Bayan. Monggo. Dungaren. Jam pira? Lah kirangan jam pinten kula mboten beto jam. Apa lawange kon buka? Lho nggih kadenge sing lawang-lawang kula dhewe. Bak kula buka, bak kula tutup. Nah iyalah apa buka. Ya sal petengan. Lampu-lampune padang. Ambekan sampeyan ngurus lampu, bak kula pateni, bak kula banting lampu-lampu kula dhewe. Nah ya suwe-suwe kok ngecuwes ya aku iki. Iku kamare sapa ae? Kamar kula. Sing ngarep iki? Lah kamar kula niku sing padang. Nomor loro. Kamar toyul. Pak, wis tak grosakne. Sampeyan niku lan apa? Lho. Rasakno. Enak yo. Wis. Aduh. Napa Pak Bayan? Wis. Iku lho ngusu apa? Tatap napa sampeyan wau? Wis delika. Ambekan sampeyan niku lho, kok ngantuk nggih budaya mriki. Mbok tilem-tilem napa sih? Wong remeng-remeng arene. Ketok klebate Kartola iki. Lah napa sih mbone tiyang kok? Kon ngaku sapa iki? Pun get-get pun remuk ngoten kok. Wis, tanda pangkatku bengi iki tak gawe. Lho, nek pundake delon. Nek pundake. Sampeyan niku lho curiga napa? Kula niki nggih ijen. Iki strip piro sing tak gawe delon? Sampeyan pasang dhewe sih lan strip niku. Bayan strip 7 lho iki. Sampeyan ku curiga kali sinten? Kok tolat-tolet. Iki ya apa? Wong patroli ya ngantuk lho kene. Ngomong kok kelangopan ae aku. Sampeyan tilem teng mriku lho. Tolo gak ono mrene. Sinten? Kartolo gak ono mrene. Mboten enten lan apa ditakon Kartolo teng mriki niku. Wis nek ngono menisuk nek diteriak arek beras. Napa? Beras? Lho gak ono bubune sak iwake meneh ono sing ngetri dhewe. Kangge sinten? Lho gak ngono ndek pasar. Butuh apa sih kok nek? Wong boto nggih sembarang Bayan jenenge wong. Ngene lho, Nduk, wong urip ana donya ku dunyane numpuk-numpuk tapi nek kesepian ya gak enak. Ayo ta belajar maca ambek nulis. Sampeyan niku enten mawon. Kepinteran ta sampeyan nguri kula nulis niku sampeyan dhewe mun sak nulis ngono. Lho gak ngono kon sinau aku tak leyen ndek mburi kono. Lah napa mesti sinau kula mboten sekolah kok. Nek kon
Gak ngono nek buku duwe kon nek petelot gak duwene gak petelot kuwi iki. Petelotku gawin. Aku tak leyan ngono. Niki petelot ta duwe kentong sing. Ngene. Kok meneh gedene. Ngene tukune masak luar negeri. Gaenan kene. Produksi sampe dhewe nggih. Lho iya, gaenan Sedayu. Pak Bayan iki ono ae. Loh, ya apa sakno? Pak Bayan. Sopo? Sampeyan niku semerap mlebu mriki wau, malah digropek wong lha apa? Iki ngene kon gak duwe genduk gentong. Gentong. Kendil. Enten gentong niku tapi enten banyune titik. Heh? Enten banyune titik. Wis aku ngerno cek bekutuk nek nggon aku. Nggih, pon niki. Nggih. Salah dhewe mlebu lawang dikanthi. Ayo rek, endi? Nah, iki lho. Hah? Yen mriki. Wah, mriki. Ukuran iki. Mau kalo ning ngene iki mau kalo. Pak Polo, enten apa? Sopo ngasih? Ayo greweli. Greweli ketara wis merah muda rupane wis. Halo, sampeyan urus, Bun. Kene tak urus nggih. Kon wong wedok temen. Nggih. Oh, wis bener iku ya wis. Sampeyan ngurus persoalan ta ngurus wedoke. Lah ya apa? Lho, sampeyan urus enten wong mlebu mriki niki. Ya apa lek Enten wong elek mlebu mriki. Oh, nek kene ana wong elek mlebu kene, Nduk. Lah sampean niku kegantengan ta mboten ngocok. Iya, ya aku ya elek iku. Lho, wong elek iku. Boten mriki klebon wong lanang ngoten. Kene klebon wong lanang. Nggih lah sampean wong telu niki wedok ta? Iya lanang, bener wis. Ayo wis mulai wis. Tolong lolak ngono. Wis ngene saiki tak takon. Nggih. Sing klebon wong lanang sing tetek bengek iku mang sing penting kartolo mlebu rene wis. Wis sing wis iki. Lan apa Jakarta mriki niku? Ayo ngaku ta. Lho, iki kok ana sandal. Nah, Sandale sapa iki? Sandale bapak. Wong bapake gak ana wis suwe kok. Ana sandal rene. Niku paman mriki. Kapan paman rene? Paman wis dosol bebek kesusu niku Ada susu. Nggih. Wah, sandal dudu lek pamanmu aku ro nomor 38. Iki nomor 42 iki. Sampean niku polo kok sampean neliti saja sih. Aku sek titine. Lho, lah iki enten sentolo. entar iki lho. Lah, iki sentolo batu limo. Tek sapa iki? Nang iki gandane paman niku kandhangane sandal niku wau. Dudu iki lek ndelok rak burak iki kaya sentolo bebayan iki. Nggih, bayan iki lho. Wah, wis bayan mesti lo kene golek bayan. Golek. Dilondangon. Lho. Iki apa iki? Apa, Dok? Napa Apa iku? gentong? Gentong kok mengkurep. Lah nggih niku banyune pun telas kula kurepaken. Mosok nduk, aku wong gentong kalau banyune diukurno. Si keran jajal bukaan keran. Dikepruk mari, dikepruk. Bukan. Lho, gentongnya apa, Dok? Lho, Nggih, model saniki gentong enten rodone. Gentong ana rudane. Lah niki enten glindingane. Lah kok ngene, Bun? Kok krik, krik. Ana gentong kok krik. Mosok gentong ana sarunge. Sarung kecepet. Lah iki. Kok grenak iki dipecah ya. Ayo. Lah kok kon kan. Wah, sokren ambek safari. Polo rene mangkon dodon no. Nggih. Jange dadi Joko Kendil wurung aku iki. Yo pintere bayan. Yo wong bagus, anak yang simpel. Dadi wong dikongkon kontrol, lek nek kene ana wong lanang dadak awake dhewe mlebu genu. Pun kula atasi niki wau lho. Iku gak diatasi, dikurepi ku jenenge kon. Wong kendel dikurepno nang awake ngono. Iya, sampeyan gentong kok sampeyan kurupake nggih apa sampeyan ana apa sampeyan? Kirangan kula ni sawangan kok anyanyi kali rondo ngoten lho. Ah, nyanyi, pancen terongoan yan. Niat kula golek kartolo panjenengan. Curiga niki wau. Nyate ndolek kartolo ngantuk keturun jerone gentong ngoten ta. Ndak arek iki kena coba arek. Boten. Kados sing kartola mboten enten ndak dhewe angop teng mriki. Ngantuk terus silem teng. Kayak kena barang boten genang ngoten lho, Dik. Ah mboten. Sebab ana rondo. Kok gak ana rondo? Gak sampai kena barang gak. Kula cek tumun niki dadi pamong selikur tahun mlebu omah nyarek niki terus gemeter. Pancene sampeyan gedimbang ya. Nah, niki napa lho digawa teng kelurahan mawon. Dirunding secara keluargaan. Oh, sakit lho. Ah, tambah dikrawu mesti iku. Pun sampe natur lah lho. Ojo sampai mane-mane runu. Mosok kartolo kan rene, Din? Mboten Endi arek kartolo?
Iku lak Kartolo iki. Ayo. Ayo coba kon. Tangkep. Jaran kon tekan ndi kon? Wong teko omah kok ditangkep nih. Tangkep ae. Teko ndi? Teko njaba. Teko njaba ndi? Lho sampeyan niku kero ta? Lho. Nek enen ku kenceng le. Lah yo wong kula teko lawang njaba ngoten lho. Lha lha apa kon kok rene? Krungu wong rame-rame terus enten rondo nglebokaken wong kasih kula tangkep. Kon Wis ndelok ambekmu ngonsrong kon. Kok sing konsrong iku dikoyan. lek ngongsrong Kartolo sing dikurepi genuk kon. Wah, ya apa iki senae lho? Jane ngeten lho, kula semayan kali tini mboten kok semayan elek. Panjen niati kula rabi. Karep kula ngeteraken rok kali sepatu. Dadak tampa trimane Pak Bayan, trimaken kula ning ngurusi kampung mriki. Tibae Pak Bayan sing kudu mboten genah kali tini ngoten lho. Yo ngono yan kon yan. Rayu kula. Lho wis suwe ngono gak aku. Makane turu jerone gentong. Ada aku krungu peno Joko yang ngrasani tini, Bang. Sapa ngrasani? Peno mek safari. Iya. Terus sing patrol mek kebayani kan sing pokro. Kon ngeten sakniki nggih, Ya, pun apa njaluk nih? sepuro nggih, Pak Bayan mboten salah, kula mboten salah. Pokok lek dina kula kemanten kali tini niki monggo sampean ruwo-ruwo ngoten. Wah, jok kuwatir le. Nggih. Jok kuwatir tak tangkepno gombeng wis jok kuwatir. Apa gombeng? Kok sing ngene tok. Gombeng iki kok. Gombeng. Apa? Leang-leong. Iya. Oh nggih, Ya ya le, ya le. nggih pun monggo diseni. Ah, iya, tak. Malam Minggu ngarep niki kula kawinan. Iya iya iya. Monggo-monggo.